aja blawangan omonganmu. Aku dadi kowe teko-teko arep ngepek para Sri Kandi. Entuk pirang perkara kowe, Kum. Loh. Kum sapa Kum, Mbah Yaksa. Kowe ngerti ora? Telung dina iki para Sri Kandi wis menyatakan cintanya kepada Bagus. Atau apa cangkeme wae enak wae nek ana. Niku menggo ngono meneng kon sampean teneng kon. Niku menggo ngapusi yo. Supaya kula niku wangun nek mbelani harus sampean. Bukti arep watuk. Piye? Ayo ge omong soal aku watuk. Para Sri Kandi tak jaluk. Jalun. Yang kalo batangnya Bagong, wah saut dadi Banten ya. Ramyan mengkan dia Irwan Chandra kata wangan semua indah satu hitam lemot kapiatan yang kuci ram memberi kakungin bang wisesa Dino batu-batu Joromoyo wonten timbalane ngadawu Ibu Petari sartane ngabdi para pedhasakan baju barat ing mapan ning kayuwangan dandang mangure wonten nalika semana kangen kayuwangan katon jenjem ayem ora ono sami kala apa-apa nang bareng sawetara wektu dina iki lha kok kahanane ora kaya adat sabene akeh para bergasaan jim setan ing padha nandhang pesambat mergo kahanan panas ingkang benek lan adat ingkang wis Jaramaya iki saka dayane ngapa nggir nyuwun pangapunten monggo saking paniti priksanipun ingkang abdi pun Jaramaya mboten wonten lemah sangar kayu aek ing mapan wonten ing Wana Krendayana nyatosaken sangganing para perkasaan sami numpang buyang numbuk bentus solah bawanipun ugi mboten wonten satunggiling satra ingkang wantun asak lan ing Wana Krendayana ing satemah karya gara gananing kayiwangan dandang mangure Ibu Petari mugi andhatosna ing kawuningan patobat-tobat angin lamun to diujarake iki mengko suwe ming suwe mesti bakal gawe geger kanan dandang mangure mula kowe prayoga Jaramaya dina semengko menunggu bakal niti priksa apa ta sababe dene kanane lha kok dadi kaya mengkene mula ten ana sawetara apa niku bakal niti priksa marang kanan wong Krendayana ya ing kayangan dandang mangure iki ana apa lha kok dadi ana gara-gara ing gawe geger sangkaning kala perkasaan iki Jaramaya tan samar pamoring sukma Sinukmaya winah ya ing sepi omong
sumipen teweng ing kalbu pambukaning warana. Sigra mangsa semedi sang Pandya Betahi Durga nalika semanten eling-eling jangkeping Jawata tridasa watakna. Nadan mapan wonten ing Marcapada parandene kinarya jangkeping dewa sang Pandya Betahi Durga. Mila awas paningale lantip panggraitane. Dupi pono apa ing dadi gara-garaning kayawangan dandang mangore. Sigra manabda sang permane wau tumanduk dateng sang ya para wadyabala berkasaan mangkana pangudas marani griya. Batu orang pati duga mana cara maya wonten dawuh kayangan dandang mangore tunggunen ana swijining titah pujanggara ing mangsa semedi ana telem ing mana kendha tak prepekane wigatine apa ya cara maya nggih wis tak dawuh pati kenal. Wis manteng pangestine sang Bawadura mangsa semedi maradine tanoman kang pinundang kejawi panguasane para Jawata mugi ngudaneni marang dados panyuwunipun sang Kumbayana dadosaken mangke eling-eling mapan wonten telenge mana Krendayana dadosaken geger sanggaring para baju barat para jeng berkasaan samya mungsang kuyang numbuk bentus model bingung prayune Betri kelawan dayaning sang Kumbayana. Sigra merpeki sang Pandya Betahi Durga anjuk araken ingkang medlampah semedi. Israya sing nyamawingis wingis kutha mangoler kosela mangling ong kosela mangling ong sedes rikur dina bapak Purna Kumbayana. Oh, wonten dawuh Pandya Betari. Karya geger sang kaning kula baju barat. Nganti padha nungsang kuyang mlayune.
bakal jebul putuku saka limo nglakoni topo ning tangi mono kerendayana matobat matur kaya adat sabene lah kok dadi manter pangestimu kowe duwe sedhi apa begawan Durna mara kangge marang engmu Pandya Betari Durga. Kula nyuwun pangapunten Pandya Betari, menawi anggen kula lampah apa wonten mriki telek ing wana kerendaya menika adamel geger sanggane kula baju barat menika sanes niat kula. Ternyatanipun niat kula menika manteng kula kunjaken sanipun Gusti sepatos sak mangke saget mudhaneni dhateng. Menapa ing dados panyuwunipun ing ngadipun Kumbayana? Kowe duwe sedhi apa begawan Durna? Inggih male-male menapa Pandya Betari? Estunipun kula nuwun sewu lho. Estunipun kula menika namung badhe kepengin napakaken gesang kula tegesipun kula menika badhe pinardawa kamulyan kula. Ternyatanipun kula menika namung gadahi putra setunggal inggih menika pun Bambang Swatama. Monggo nyatanipun Swatama menika kula budidayakaken supados samangke kagungan derajat pangkat. Kula upayakaken supados samangke Swatama menika pikantuk inggih menika derajat pangkat saking Narendra Kresna Prabu Duryudana ewadene lah kok dumugi semanten menika dening wonten kamulyan kabegjan ingkang cumenthel wonten anak kula Swatama. Tumuli merentol sak lebeting manah kula dinten samangke menika kula kepengin mengku satunggiling garwa malih Pandya Betari. Tobat, tobat. Apa ora nyawang karo kananmu ta begawan Durna? Kowe iki wis sepo. Kowe iki wis tuwa. Wong tuwa ki mung kari napakake marang kamulyaning urip tegese yen wis entuk kamulyaning urip ping kari jangka marang sampurnaning pati. Lah kok dadi malah werna-werna penjang kamu Durna. Oh, luwih sewu Pandya Betari menawi boten mekaten. Samangke menawi kula menika namung gadhah putra setunggal rampung Swatama kemawon. Tartemtu mangke menawi Swatama menika boten saged kedunungan derajat pangkat tanpa badhe cures tedhaturipun begawan Durna. Mila dinten samangke kula nyuwun tulung dhateng Pandya Betari Durga saged to mitulungi dhateng penjangka kula. Semanja samangke kula saged kasembadan jawab kan satunggiling wanita. Samangke kula saged bebranaan peputra tuwin nggadahi wayah ingkang sakalangkung kathah ingkang mekaten saged dipun jagaken kamulyanipun begawan Durna Pandya Betari. Ya to yen panjenengan mengkon aku saiki tak takon karo kowe. Terus wong wadon endi minta dilenging ciptamu malah coba kowe matura. Mengko apa mau bisa tak gayuhake pun ibu bakal mbudidaya. Supaya penjang kamu mau kelakon menika saestu Pandya Betari. Iya tenan Durna. Oh matur sembah nuwun Pandya Betari. Bloko suta kemawon ingkang tansah gumana musik wonten ing manah kula ingkang pasuryanipun menika mboten nate saged ical saking paningal kula. Boten saged kejawi namung kula nuwun sewu. Putri saking negari ing Pancala inggih mriki ingkang mapan wonten ing Kasatyan Madukara ingkang namipun Dewi Wara Sri Kandhi. Inggih Sri Kandhi menika ingkang dados wating manah kula. Kagiyat risang kapirang urinangkul kinembut-kembut dosang reknaning babono. Oh kosek Durna kosek. Yo eling to Durna, kowe lagi ora lagi lali. Mboten kula nembe mboten kesupen. Lah kok dadi kowe matur karo aku yen to kepengin mengku garwa Wara Sri Kandhi. Mongko kowe ngerti dhewe Wara Sri Kandhi kowe wis winengku garwa dening anakmu dhewe Jajanaka. Ya si Arjuna. Lah kok dadi malah tok rusak. Nggone bebrayan Janaka karo Wara Sri Kandhi kowe bakal mengku Wara Sri Kandhi. Nyuwun sewu Pandya Betari. Upamanipun kula menika Bloko Suta, blakotang terus terang dateng anak kula pun Janaka, jernyatanipun Janaka menika murid ing ngabekti dateng Bapak Guru. Murid ing tresna dateng Bapak Guru. Mboten nate nyelaki dateng dawuhipun Bapak Guru. Menawi Wara Sri Kandhi menika kula suwun Janaka tentu maringaken. Mboten badhe awel, niwah mboten badhe angrundel. Nanging menapa inggih badhe saya kedadosanipun ing atasipun kula menika gurune kok njaluk karo bojone mahasiswa kula menapa mboten badhe saya kedadosanipun. Menika namanipun mangke kula badhe ngusemaken dhateng asmanipun ingkang wayah piyambak. Lah sirmu piye? Karep
apa piye supaya aja nganti katenangan dening Janaka. Wala Sri Kandi bani kula cidra. Wala Sri Kandi bani kula cidra. Namung menawi kula wujud Begawan Drona kados mekaten menika, tartemtu mangke menawi kadenangan Nayaka utawi Punggawa Madukara sami alok yen to Begawan Drona nyolong Wala Sri Kandi, menapa mboten banger bacin asmanipun ingkang wayahipun Begawan Drona Pandya Penari Durga. Manggat kurdo suruh mapang mbak wakut katiwa mawu ya iro wang wang Durna kula wonten maring adawuh kula jodi kangelan yen kowe ora kepengin wujud Begawan Durna mandi ya ucape Betari Durga tak sedo dudu wujud Begawan Durna kowe. Begawan Durna nanging wujud Yaksendra gedhe go ngaluhur. Yang lumrah ora ana kang mung ngerti yen to kok nyidra marang Wara Sri Kandi Begawan Durna. Ladal. Oh, matur sembah nuwun Pandya Betari. Ing mekaten boten badhe wonten ingkang mangertosi sinten to kula sejatosipun. Kowe nganggo jeneng ya kuwi Prabu Kumbayaksa. Lha nggih, ngestaken dawuh. Caketana iya kuwi kasatriyan Madukara malah wektu dina iki pasang yugya katujuh ing inu Janaka nembe ora mapan ana Madukara upama lagi mapan ana Madukara lagi liwung bingung atine Arjuna sababipun menapa merga Janaka koncatan kekuatan amargi sabab saking menapa wis ora ngerti kabare yen to pusaka Madukara Kyai Paso pati nedeng oncat saka ing kasatriyan Madukara. Kalau pirang-pirang dina iki Janaka katon rengu pasuryane nawong Sungkawa. Nggih. Janaka lagi ora iso menggarake marang kula warga. Yen Janaka lena colongan Wara Sri Kandi dadi garwamu Kumbayaksa. Wah, adal. Matur sembah sewu tanpa kepindhan Pandya Betari. Menawi ngaten kelalono kula bidal dinten sak mangke gayuh dhateng kanikmataning Gesang Guru. Iki menika pun Wara Sri Kandi. Sarti ting ati-ati duga-duga digawa. Aku ran jangkung lakumu lho Durna. Iye, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit tambahin pangestu. Ati-ati aja kaya bocah cilik kowe Prabu Kumbayaksa. Indriyaksa sara maruta pawana bana margana samirana warayang wisikan magulingan limo bujleng-bujleng iblis lanat padha cecekan ana srana nggonku bakal nglulusake panjangkaku srana dibantu dening Pandya Betari Durga. Wis ora wujud Pandhita Sukalima nanging wujud buta kaya ngene. Ladal. Monggo Janaka lagi godheng atine bingung-bingung kengalangan merga koncatan Kyai Pasopati. Sri Kandi ora entuk
kawigaten ing Janaka kowe melu aku wae Sri Kandi. Ora-orane kowe tiba ning padhasul nang tiba ning kasur babut. Kowe bakal tak wengku garwa mukti karo Prabu Kumbayaksa aja kaget aku sing teko wara Sri Kandi. Sungkawa wiwit kala wau dereng wonten yosing pangandikanipun Ndara. Napa mboten prayogi menawi pusaka dipun upadi? Nggih.
para panakawan samapta ing gati sawega ing diri nderekaken ndara nadyan taunana windanana boten kundur kula siap matur ndara kersa budidaya ngupaya murcanipun Kyai Pasopati nggih ndara kemareng nadane kiwon Petrus semanten ugi Kakang Semar kula rumangsa pepes bayu kang tapis ngatasi Arjuna kuncatan Kyai Pasopati monggo iku kinaryo daya piandeling Arjuna bebasan wastra lumseting sambiran sarah munggo nglautan yen to nganti Janaka ora pinanggih lawan pusakaku kang aran Kyai Pasopati kangge mboten maiben ya dinten sak mangke napa-napa niku nek mboten sinar tanpa budidaya kula kinten mboten badhe wonten pepadhang den mila monggo kula aturi enggal cekat-ceket pripun sak mangke supaya pusaka enggal pinanggih lan dipun asta kondur wonten garingan ngamarta utaminipun wonten ing kasatyan Madukara ibune kula kanjemparan ana dawa mopo kula sri kandhi kula paring adau kula kang sangka kuwi jumbukan hukum diaturake Kakang Semar dina samengko aku nyuwun pamit bakal budhal saka Madukara ngupaya menyang didunungi Kyai Pasopati kanjeng paran muga-muga enggal entuk pepadhang puningge pangeran mugi-mugi sak mangke Madukara banar pikantuk pepajar saking pangawasan utat kang urang utat yo mung rasaku kok kaya ora jengjem rasaku kaya ora tentrem sebabe bareng aku pamit lawan garwaku sak karune dumadakan rasaku melang-melang ninggal jejabang ning tepi ning Balumbang lah terus pripun apa ora luwih prayoga Kakang Semar yen to salah sawijining kono kawan dina samengko jejaga ning Madukara amarga isi ning Madukara ya mung Arjuna yen to Janaka lunga mongko jumbo kelawan ing kendak rasakake kaya-kaya nobab ing bakal tumanduk marang projek utawa ing kasatyan Madukara kakang lah terus Kakang Semar lolo garing lan petuk nderek kelawan tindakku ngupaya Kyai Pasopati wondene garwaku sakulone upama nak titipke Bagong ngono piye Gong, titipin doro sembodra doro Loro Sri Kandhi. Terus ada nanti, gula ibu soko. Aku dititipi doro orang sembodra Loro Sri Kandhi. Oh, ni orang kurang aja lu, ganti kan orang lu training menui. Mungkin doro biar putri kok nganggu training. Juk ngapa? Padahal aku wangi mana asar nih terus. Orang mungkin aku biar-biar. Bagong wonten dawuh sago apa ora saga ndara nanging aku oleh karo kowe nggih nek nganti ana apa-apa ing temanduk marang garwaku sakloro aja takon dosa upama babak kulite kaya kudu nyaur babak kulit upama nganti ana apa-apa kowe kudu tanggung jawab siap ndara mboten ajeng kula mingkuh kan pedamelan nek kersane ndara ngoten kula kantun derek mawon wis Pak Reng Tro kowe melu ndara. Madukara tak jagane aku sing tanggung jawab. Mat lang ning kalanggeran. Akrar pandan moncer. Om tinolir kekonang somsote tan badang. Soran pacaring purnama ing kekono dasare mangsa katiga. Sembodra kanjeng paramana dawuh mopo Sri Kandhi? Wonten paring adawuh. Madukara tak titipke kelawan Bagong. Pun kakang nedya budhal mupaya menyang didunung ing Kyai Pasopati. Muga-muga entuk gawe kanjeng paramana ninggal Raden. Mungkin enggak lho dikantuk pepadang saking pengawasan ini Gusti Bapak para sang Arjuna semangkan kemanung sang Tung
tomo ambararum sangkusumo ambarum sangkusumo aku wonten dawa aja sembrono wis pinasrang dening Raden Janaka supaya tunggu kasatyaning Madukara mboten namung yuwanane kasatyane mung dados tanggal jawab kula nanging kejabi sabisa saking menika panjenengan Gusti kula ayu sak kekalihipun ya menika Dewi Wara Sembada lan Wara Sri Kandri Sri Kandri Sri Kandri dulu menika Wara Sri Kandri tetep dados tanggal jawab kula. Nek wonten Bogor Barata ing lelakon kula ingkang tanggal jawab pun iki dados tanggungan kula. Aja kok lara, nyawa ajeng kula tatahke ndara ayu ampun kuwatir. Toto kati wisro indriyaksa soro maruto pawono pono margono pono kaludangan gun kuniup soko diri kantoro ngerti yento kasatrian suung kepasang yugyo kati juwe ngino ikien yang wujudeng rasekso mau kaki ngaku sopo nalindro kliang kabur kanginan Prabu Kumbo Yakso Prabu Kumbo Yakso ya kuing tengaran Wara Sembadra rauno uru ya kuing tengaran Wara Sembadra ingkang gulis Wara Sri Kandi batu pancen poro nyoto aranku Wara Sri Kandi lako ingkang gulis wong wadon nelek raja wong wedok loro ayu-ayu kok mburine ana wong wadon eleke ora jamak kowe sapa aku lanang nyok lanang to lanang ucul klambi wedok mbok nganggo mripat nang nyawang ki aku abdine Ndara Wara Sembadra Ndara Sri Kandi Bagong kowe Bagong iya Raden Janaka ora lenggah eneng kasatrian nembe wae tindak kersane napa Mas ngersake napa nek wonten perlu kula sing kudu tanggung jawab kanan Madukara dadi sampeyan eneng perkara napa-napa utawa duwe sedya sing panjenengan aturake sing Ndara Wara Sembadra Wara Sri Kandi kula sing kudu tanggung jawab Bagong nun Bapakku ning papan kene nuti karo karep karep panjenengan pripun suwe nggonku gandrung karo Wara Sri Kandi mula pancen tak angkah kaludangan ing kemirunggan aja nganti Raden Janaka mapan ana ing kasatyan Madukara dina samengko wis tindak mula tumuli aku mlebu jroning kasatyan ing wigati aku pengin mboyong Wara Sri Kandi bakal tak jatuh krama bakal tak mengku garwa Bagong mula ungkeng sangga kuwe kowe ora usah melu-melu yen isih kepengin dawa umurmu kowe sumingkira saka papan kene mumpung durung tak singkirke yen kowe bakal dadi palanging Prabu Kumbo Yaksa sang kancing langit kelap-kelap katon lirkin sang ingri sang mawe gandrung ojo belawangan omonganmu aku dati kue teko-teko arang ngepek Wara Sri Kandi entok bilang perkara kue kum loh kum sopo kum boyakso kue ngerti ora telung dina iki Wara Sri Kandi wis menyatakan cintanya kepada Bagong
Batu-batu, cangkeme, Pak. Kenapa ini omong? Ini minggu nganu menengon, sampean tenengon. Ini minggu ngapusi ya. Supaya kula niku wangun nek mbelani harus sampean. Bukti harus watuk. Piye? Ayo ge omong soal aku watuk. Jadi kandi tak jaluk jalun yang kalau batangnya bagong wah saut tadi banten ya. Rata imbangnya bodoh-bodoh. Aku paten ono ya. Nek pancen kowe mentolo paten ya harus sesukan dia aku paten ono ku mboyang so paten ono. Eman-eman kowe dadi satu kramaku. Waduh. Es. Remok nasibku iki. Rekae dawuh Joko Madukara aku saguh. Lah kok jebul ngendikane Ndara Janaka kok numusi. Atiku kok deg-degan ora penak arep ninggal omah. Bagong kowe tunggu. Kasatyan Madukara kono kaliyane melu aku ya saguh to ya. Kenang nganti Ndara Janaka prisa para Sri Kandi digawa buta jenenge Kumbayaksa. Mulih tekan Madukara golek aku Bagong kowe kok ora iso njogo ndaramu nyotan panono panahku jlit modar aku wah wis iki kok mesti aku kok ngerol to iki aku kok intine kok mesti lakone aku to ning piye menah wis dadi nasibku nek aku meneng bae kowe kapok muka pandawa to. Waduh, ana Mas Agung ya. Ya aku ora matur Ndara Janaka malah ngrekoso uripku. Bloko Suta lebih baik tak lakoni. Den. Tindake mandek mangu mandek mangu Kakang Semar enten napa kok kaya ora jenjem ora kaya adat sabene Arjuna ninggal marang kasatriya dina samengko ya ora tentrem rasaku ah pun to mboten sadhi penggalih awi diteruske tindake pun mboten sadhi penggalih ndara pun mboten sadhi penggalih upaya pusaka langkung prayogi mimbar pun njenengan menggalih Kasatriyan Madukara tur dasare wis enten Bagong. Bagong niku nek kon jaga wah jlimete ora jamak-jamak. Wong bola-bali mlebu satpam ya ketekanu ketompo ning bola-bali ditokis. Mboten karo-karuan. Amargane rada edan dadine pimpinane niku gila nek nganti Bagong kok rada edan kok dadi satpam. Wah, diteruske le tindak, Gus.
Bandara Janaka Kendhil Dalem. Agongan ana apa? Aja gawe kaget. Kowe kok dadi mlayu-mlayu. Matur Ndara Janaka sewelepan nyuwun pangapunten nggih, Den. Ya ora dadi ngopo. Anu. Panjenengan jengkar wau? Iya. Dumadakan wonten rawuhipun yaksa buta. Nggih. Apa wigatine buta? Naminipun sapa to, Mang? Kumbayaksa. Kumbayaksa terus. Anu napa? Kowe ngopo? Senes kok tak kira nek montorku. Bawa kenal apa TV ming? Kayak kapal sekaten. Gue banget tenang aja. Diusum mati geni terus muni mak tok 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 tok. Nanun, nawan nyuwun darah waras ikandi dados geger. Lho, ora tok penging lho, Kang. Tak penging terus aja gawe masalah. Ning terus darah waras ikandi perang dhewe. Ayo garwane Ndara Janaka Ndara Sikandi ora. Wonge mecece ngono lho. Wes pokoke ngono ae. Ndara waras ikandi nyuwun pangapunten dipun saut buta niku dipun beto mlajar Ndara. Ndawa aku wis kandha karo kowe apa? Aku wis tau kandha karo apa? Aja sembrono, Gong. Kowe iki kuwi lagi ono masalah lho malah. Aku paham, Mas. Nek nyolong kecekel kan gebuki ra masalah kok aku. Yen ngono kowe ora krasa lak tibani tangan. Krasa. Lah kok muni ora krasa. Ora mangke to enggak ya. Kula nyuwun pangapunten, Ndara. Pancen kula luput. Terus, Kang. Dikawi jewewek-jewewek raimu, Kang. Men seneng sing don nonton men seneng saka ngiringan. Mereka yo tenan aja kula. Soale gawe senenge wong iki ibadah. Amin ya, Kang. Wong sangga kuwi Bagong. Aku tinimbangane mateni karo kowe aku ora sudi nyawang karo kowe. Ayo minggat. Ayo minggat. Nggih. Oh ya, Tra. Wong sing ati-ati, Bang. Wis ya, Rang. Sing ati-ati, Kang. Aku wis ora nembang kembang rawe, Rang. Aku wis ora nembang lali janji nek Dra. Mergo aku wis ditundhung karo Ndara Janaka. Aku yo sedih kok. Nek ora ana kowe ora aku ora gareng iki nek mbager ora tau cocok. Aku gawe bahan mesti gareng ora tau mangan. Didulang mangan. Minggat to. Bagong kowe minggat to? Nggih, nggih. Ora gelem minggat. Tak tibani curiga malah mati nang kene. Pak. Aku pergi ya, Pak. Ayo sing ati-ati. Ngorok kok, Dok. Ngoroke Semar iki. Kaya nangis jurene. Ati-ati. Sampun yen Ndara. Ora caturan karo dapurmu Bagong. Jane kula nyuwunaken pangapura kali anak kula. Bagong duwe keluputan malah tak anggap Bagong kuwi wong satriya. Dheweke wani ndodo keluputane.
tumulipani nompo marang pidanani Semar. Lah terus pripun? Duya pusaka yen ento ora kesanding garwa ora bakal bisa tentrem. Kersane aku tak goleki Wara Sri Kandhi Agam Semar. Terus brengos. Ah, wajan nasibku ngrekoso tenan. Wis bisa karo wong tua, bisa karo sedulur. Ngrekoso nang. Aku uripa tanpa guna nek ora iso melu wayangan. Wis dipisah karo Ndara Janaka. Gunane apa? Hibur aku sehari-hari ibaratnya sambil menyelam minum air untuk hiburan karena untuk bayar kalau tadi aku kok tadi ini nasibku wis ciloko temen-anan wis wis lah tak putus ke golek dalan ning pati. Tak golek dalan ning pati we malah kepenak oleh gua ngopo nek wong wis ditanggung jawab ra iso nampungi tanggung jawabku kowe lah kae ana ana apa kan ana kali banjir ora mungkin wong ketiga kok kaline banjir apa ya kita wis kendaan pikiran aku saiki wah jian kae ora nyemplung sumur. Wah, sungur kompok kok. Ora iso dicemplungi. Apane ya? Bahane ya. Lali ya aku. Gantung apa ya? Nah, ngono iki lho do dilempari ngono kuwi. Gantung ya nek pener gulune, nek kuwale. Kaline nang kene. Nang kene. Malah mung gondal-gandul. Ora ora mati. Nganu weh, golek jek-jekan weh jek listrik kaya tancepnya terus kabelnya tak roncot templek kaya hilang cucut modal ya nek mati nek setengah mati malah loro banget wc ah kok wc ah bablasan iya wc ah no nih balane pati tak lakoni legane atiku. Bakul kerupuk aku. Bakul kerupuk dengkul melacak kira. Ngerok anu bagong. Kleru mau diare. Dewa kleru nerodo. Ah, berkencang waru doyong Pak Pong bubolong kali cuti sapa sing gawe. Bagong. Dalam bubolong. Kita aja mati ya bagong, kita mati wis ora ana sing bisa bakal gawe gayeng. Mekaten kulon. Mergo akeh sing tresna karo kowe iki, Bagong. Nggih, ya mung ora ketara. Weh. Lembut opo? Bot ora. Ora ketara iki tegese ya pancen padha ping batin lan jeneng kita.
Mbok do ngrasani lan jeneng kita ning jane tresno karo jeneng kita. Saking pacoban ning jagat iki pancen ngabdi tak kudu nglakoni klebu apa ing kita lakoni iki wujudake saking sawijining pacobaning dewa. Ngaten Bu Lur. Lah iki ngene. Pripun? Ulun cedhakno ning Madyapada iki dadi jalaran nggone ulun ngundurake pusaka. Ya kuwi pusaka Madukara Kyai Pasopati. Ulun ingkang mundhut saka ing kasatriyan diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jagat Jati Murti kinarya matedhakake wahyu utawa kanugrahaning kemapan jroning pusaka Pasopati ya kuwi ingkang aran Wahyu Jayaning Rak. Jayaning Rak. Iya. Mergo Kyai Pasopati iki besok kinarya mangrurah satrumurka dadi jalaran kamenanganing Pandhawa jroning perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Ulun titip pusaka ya. Mbok titip iki dhuwit. Titip kok mung pusaka. Nggo ngopo? Kejaba saka kuwi kita bakal luwih gandani ora wujud bagong nanging wujud satriya bagus. Nane, iya. Ora omong kosong lho iki. Ora dewa kok gara iki. Wah, greleng iki. Oh, lumayan dadi bagus sila-sila. Waduh. Napa? Ditek obong kula. Kosong. Kedokokan rokok. Ah, iki senengane ya sembrono. Neng mboten napa-napa terus payu niki kula. Iya, iya. Pinggire kok, nggih. Kita sagoh, sagoh. Mboten sagoh sebab menapa? Kita ulun dandani, Bagong. Monggo kula ratri dandosi. Ya nang dewa atone lho. Tadi tanya piye jare satya bagus. Kok malah kaya mudun. Ulun le nyeta kleru. Bagus kok. Jaluke bagus. Ah tadi kaya ngono iki piye? Wah, ora bareke. Tenjing. Sepatu kikers. Wah, diapure. Diaturi kok sepatune kikers. Ayo dadake sing nyatane. Ayo ora gantine ora kaya ngono kuwi wujute. Bolem bathone mriki. Monggo kisah. Inggih Bukulun. Kebaran kula ngaturaken sembah sumungke ing pangabekti unjuk sembah sumungke dekem mumi kita iki dadi apa-apa ora pang inggih Bu Kulun ulun titip pusaka Kyai Pasopati nggih ya inggih Bu Kulun awas-awas Bu Kulun mboten ngamuk mengko nek nganti nyocok ora aja kuwatir. Kene ulun papakne ning Kancing Glung kita. Inggih Bu Kulun. Aduh yun. Mampu kulun ampun kasar-kasar. Kita mengko arep ketemu karo Janaka balekno pusaka ning sadurunge kita kudu nglakoni tapa ngrame. Mekaten Bu Kulun berarti kedah nyewasan sistem. Tapa ngrame kok nyewasan sistem iki ngopo? Kedah rame sanget Bu Kulun. Tapa ngrame iki tulung marang sapa padane murid. Paring payung wong kudanan, paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen. Aduh, berarti kedah beto mantan. Dus. Dus apa? Dus sekul. Kalian klambi bekas. Lagu apa? Paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring payung wong kudanan. Bo, racaturan. Kita mlaku mangulon bener. Mangke demugi jalan bantul niku. Bagi nek ora sembrono piye to, ha? Nami kula sinten kumpulun? Kita bakal ulun paring ketenger Bambang Astro Jingga. Astriano Pas.
Astra Jingga. Mekaten kula. Iya, iya. Astra Jingga. Astra Jingga. Nggih, kula ngestaken dhawuh. Nek kepareng kula nyuwun pamit kulun. Bidal dinten menika ngakoni tapa ngrami ku. Luwe. Wis monggo ndur makayangan ngomong karo kowe kira. Genah-genah kok senengane. Eh, Danta, ayo. Dewa kok diplorotke katoke. Amargi dereng rampung anggenipun Rembakan kok ajeng mabuk. Niki. Jebul namung katokan kolor dengkul kita. Kita nek udu bagong wis turun sate lho ya. Kita nek udu bagong turun cemplung ing awak candra di muka. Mangke kula nyemplung piyambak kudu lho. Kula saged renang kudu lho. Nah, ora caturan. Ulun kondur makayangan ya bagong. Astra Jingga. Astra Jingga. Madukara ora sowan. Kabar sing tak tampa Janaka nandhang susah. Susahe. Goncatan pusaka Madukara. Pusaka Madukara apa? Wah, basa mati. Ilang saka kasatyan Madukara. Ilang saka Madukara? Wah, iya. Lah kae Janaka malah mrene ngono kok, Dai. Kanjeng langit telah prapaton lur kinsang ing risang mawe gandrung Arjuna punten jauh ngopo kok njuk nglumpruk ning pangkoning pun kakang tumpuk matumpul tumpul lan nggo sandhang lelakon sing mbok sandhang ya kene pusaka wasanati cap dereng dangu menika para Sri Kandhiji nidra dening Nalindra monggo mboten kula mangertosi wonten pundi papan dunungipun kusik to Sri Kandhi bojomu ngono piye nggih kasinggan mekaten lawang bojone ilang kowe iki sing lanang utawa kowe iki guru lakine lan mbok budidaya goleki ora kok saben-saben ketemu wong tuwa to mbruki saben-saben ketemu wong tuwa to tangisi lah nek Sri Kandhi kuwi garwaku mestine aku goleki lah wong Sri Kandhi iki bojomu kok kowe malah pasrah karo aku kuwi. Kowe iki lanang sing kepiye to Janaka? Satria sapa Raden Janaka Nalindra yaksa sapa Kumba yaksa kowe sing nyolong Sri Kandhi ya mati. Ah.
piye? Sampun pinanggih Kumbayaksa. Terus orang njaluk bojomu? Mestinipun kula nyuwun. Nanging kula kawon. Lho, kalah tegese. Bendha kalian Kumbayaksa kula kawon kok Prabu. Janaka kalah ki lakone apa? Mboten perkawis lampah. Namung nyatanipun kula kawon ngeran pun Kumbayaksa. Kasetenipun ngedapi-dapi. Golek jago piye? Nah, perlu ngaten. Yo, tutno pun Kakang. Wong bagus ngentok cacate mripate gedhe cilik nrote iso tak gaji berarti rumpate wong bagus iki sapa takon karo aku iya dasar kula nyata kowe sapa satriya kleyang kampul kanginan mendung kebaratan mendi tibane ya ingku mempapan dumulungku Bambang Astro Jinggo. Waduh, Bambang Astro Jinggo. Iya, kowe sapa Prabu Kresna? Iya, aku Prabu Kresna, wangune bocah pinter S2. Iya. Jurusan apa? Manut laku nipis. Wong edan. Astro Jinggo. Ana dawuh apa Prabu Kresna? Aku njaluk tulung karo kowe iso ora? Waduh. Aku ora kulinan ndak semen. Ora tegese aku njaluk tulung karo kowe ora takon bangun apa-apa. Ning aku njaluk tulung aku ndek mungsu. Mungsumu sapa? Kumbayaksa. Singgelo padha dobel. Apa Prabu mbok padosanipun menika sajaipun edan edan gundulmu atos. Lho kok aja kurang ajar lho iki Janaka iki adikku kok tau nek gundulmu atos. Aku wong waras kok dunek kedan. Aku ora trimo Prabu Kresna. Ya wis aku njaluk ngapura. Tiba padha-padha. Pemangsaku bak an sapa jenenge Astro Jinggo iki nek entuk dolok kok arepe lucu. Coba njajal do meneng rak terus bubar. Iya aja kaya ngono. Witrik pementasan ini sago bantu ora sago nek sago bantu mangkat to uang perjalanan uang bantu kok uang perjalanan barang ki mah ayo harus mangkat to ngesto aku dhewe sapa musuhku jenenge Kumbayaksa kendi arep legandang dening aku mangkat to legandang jeng legandang sana kok ngerti kok ngerti raka mau sama betul ngerti aku orang yang tak takon ngaruh kowe kok kono kawanmu kok gudang si jim bagong gulo kentung gulo kasatrian jalari Sri Kanji cal ngelo bagong gulo tundung kesah kok tundung lo? Nggih, timbangan iki kula pejai timbang kis lawung kisah ngantos sak pejai pun mboten serawung kalian kula. Wong ki nek dijongko patine malah angel. Lah kowe ngerti ora? Mboten. Ae mau ki. Estu. Iya. Mantun ngomekke kula ndasmu. Kowe aja kok gawe lara atimu. Wong dhewe blegere ya sak
nalika ngono iki kok blegere ya satriya kok dadi ora apa-apa. Nek blegere Bagong kuwi kowe wajib nesu wong blegere satriya kok. Setan. Kok pikantuk sandangan kaya ngoten. Aku dhewe ya ora ngerti kok sandangane pas banget. Tuh ya disawang ya bagus banget ngono kok. Ayo didelok. Monggo. Nabrak. Woi lakar sopo iki Bambang Astra Jingga. Woi sopo Prabu Kumbayaksa. Woi sing nyolong Sri Kandi. Yo dasar poro nyoto. Apa woi dadi jagoning Raden Janaka. Tok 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 tok. Woi dadak keluruk bareng. Woi, tadi jagoning Janaka jaluk Woro Sri Kandi. Ora bakal awene akeh, lakon mati dereng. Waduh. On. What? Woi. Ket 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 ya samya bondo yudha ilang wujuding Bambang Astra jinggone Prabu Kumbayaksa babar sedate wujud Begawan Durna Sumawana kuwi ora Bagong datang kantun Dewi Wara Sri Kandi. Walah. Lole lole. Oh, wis pait to lah. Ayo ndi ndara Sri Kandi. Oh, Bagong iki tak papan ki ning kalpikaku. Tok e. Watono. Iya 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 iya. Sri Kandi metu kowe Sri Kandi. Tobat, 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 sewu penembar. Ah iya aku sing dadi buta, tobat, ngilani ora. Wong sing wedoke gila kok kowe nguncit wae ora. Nek nganti kono Andra Janaka piye? Sing nyolong Sri Kandi bapa gurune dhewe. Apa ora wirang kowe? Oh, aja nganti kono nang Janaka, Bagong aja nganti. Melumpuk dadi siji. Bapa Durna. Durna bapakku. Lho, bapa menemban. Inggih, Nger, ya Janaka Werkudara ya. Kok wonten mriki? Niki sing dadi buta. Lho. Dadi buta sapa? Kumbayaksa sing nyolong Wara Sri Kandi. Bapa Durna menapa saestu? Nyolong ampunan ya Janaka. Hei, gurumu. Nyolong Wara Sri Kandi. Apa iya? Ketakon ana dhewe. Apa iya Durna bapakku? Iya men golek kegiatan kok. Golek kegiatan kok kaya ngono ra. Semangkean. Aduh mati aku Janaka. Wonten ta? Aku njaluk ngapura ya, Nggih. Bapa Durna mboten dados menapa? Kula ngapunten Pati kula nyuwun ngapunten. Nggih, menjamane sampun dipun wangsul mriku mboten prayogi bawa neban. Oh nggih nggih, Sudara. Nggih. Nyuwun ngapura ya, Sudara. Yo. Bagong aku tak mulai ya. Eh. Perjanjiane. Perjanjian apa? Ora kok. Ora kok. Sapa-sapa kok dijak perjanjian.
ngarep njaluk dhek sing perjanjian. Bagus lah Dremis. Plak dasmu. Wah iki jane mbilane ro bapakne tenanan. Ngono salah kok iso diayomi pun mangkon dur. Mangkon dur. Oh iya Pak kok aku tak bali, Pak. Bagus. Aku ngaturke panuwun. Sami-sami. Pendhiwan badhe napa ngersakaken pusaka mboten? Apa kowe ngerti? Ngertos. Pusaka apa? Kyai bakso goreng. Pasopati. Pasopati. Niki? Iya, diparingi sapa? Pukulun Bendaran Trada. Ngendikaning pukulun dipendhet saking Kasatyan Madukara dipun paringi kanugrahan kaya wayu pusaka saya sentosa wayu jayaning rat jayaning rat nggih heeh iya nganti gugut ta ya aku maturke panuwun ya Bagong nggih sami-sami mboten dados menawa iya yen ngono pusaka ben bali marang panguwasaku monggo dipunasta monggo iya Pak matur Janaka ayo Janaka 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 mapunten kok Prabu kok ngawur lho dolaran pusaka ampuh kok ning ngarepe wong tuwa kok dicongtonge nek nyunyuk ra aku cilaka kok nggih yen ngono sing dadi Bambang Astro jiwa mau kowe kula sing iso mbalekke pusaka ya kowe Bagong nadyan kowe kuwi derajate ngaceplek kuwi derajate batur keluputan ingkang mbok sandang mbok dandani kanthi becik malah bisa kaya pewadang marang bendoro aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan ya Bagong mboten dados menapa sing wigati sedaya pun terus lancar pun rancak pun wilujeng iya awe sami suka-suka pari suka ndrawina ndara iya Bagong